aja kelado sembrono salah ngomong bisa diciduk polisi ngomong go jajan wonten mriki lenggah angkring wika kucing karo ngopi monggo-monggo sing jajan terus dirugi jajan wonten mriki lenggah angkring nika kucing karo ngopi monggo-monggo sing jajan terus dirugi Trans Pawira kok masih dijegoki Mbok dilihat roman mukanya ini. Awas. Jan iki wajah ortodok ya ngene iki. Ortodok tapi aselule. Ha iki nek iso ngono tak gosok tenan kok iki. Iki disenteri tembus. Nyenteri saka ngisor lho. Disapa dulu, Mas. Disapa dulu. Halo. Disapa lu dari mana? Itu loh. Dari mana? Ditanya satu persatu ditanya. Oh, pekok. Yang saya muti, Mas. Sampai mau mati ya, Bang Jiwo. Ya, ulang muti, Mas. Bocah salaman terus sajam iki. Lah salaman tawa piye? Sampean mau ngendika napa? Lah ya penonton itu satu persatu disapa. Sing kleru sinten? Aku nek mangkel ra iku tau wewek. Maksudnya itu disapa kelompok per kelompok. Loh ini kan sudah jelas toh. Ini yang pakai ini seperti polisi-polisi ini. Ini dari SMK SMA. Saegan. Agene wis dong. Lah Lah ya maksudnya itu biar mereka itu ada bagian dari kita. Apa gunanya angkringan tanpa penonton? Penonton itu juga kita. Mana disapa? Ngono wis penonton disapa terus kon mulai. Ya disapa itu maksudnya itu dengan kita. Engko penontonnya di rumah juga halo penonton di rumah ngono kuwi. Ayo disapa. Ini dari mana? SMK Muhammadiyah Bangun Jiwo. Ini iso, ini. Ini dari mana? Saka Bayangkara Polsek Sayegan. Ayo. Lah engko ra krungu. Wong awak karo rayo padha ambane. Lho, ibu-ibu sing sopan. Sing sopan. Iki penonton yang ada di studio ini adalah beliau-beliau ini orang-orang yang cakep, yang pinter, yang pandai, apapun yang di rumah juga. Bener. Ngajani. Ibu-ibu, bapak-bapak selamat malam. Oh, cetha siarane iki bengi ngopo dadak mbok ngomong. Rasa yang sudah jelas tidak perlu dikatakan gitu loh. Ibu-ibu saking pundi? PKK Bungsel saat ini ibu-ibu nek cara sampean iki dadi kepala desa pidato ini wis jelas rasa diomongno. Coba iso ta? Bapak-bapak, ibu-ibu, cetha sing rawuh ki ya bapak-bapak, ibu-ibu, kepala desa iki. Lah ya umpama sampe jelas ora usah diomong. Sampean niku wong napa Dede?
Kepala desa dihe. Nggih Pak Kepala Desa, monggo dilanjut. Sing cetha rasa dikandhake, Pak. Saya berdiri di sini. Sing ngarani kowe iki ngadeg ning kuburan ya sapa? Oh ya cetha ngadeg ning kene. Ora usah diomongno lho. Pada malam hari ini, Cetha siarane bengi kok. Ana esuk-esuk subuh kae mbok omongi subuh. saya sebagai manusia Sing ngarani kowe celeng ya sapa? Sing jelas lho. Ora usah dikandhake saya sebagai manusia biasa, saya berdiri di sini. Wes jelas. Orang cerdas itu nggak perlu mengulang-ulang bahasa. Itu namanya bahasa klise. Selalu diulang-ulang. Cekak aos singkat padat. Cekak aos singkat padat. Wong kok mesti nesunan. Kalau kita itu sudah di sini di angkringan, ini adalah penuh dengan sukacita. Kabeh ki kudu seneng, Mas. Wong seneng kuwi padha karo ngerabuk yuswa ndangir salira. Manjangke umur, ngono lho. manjangke umur. Opo? Ngomong ora komplit. Loh, kok iso ora komplit? Iki wis cetok komplit no. Wong iki kudu semringah, wajah lho guyu sak guyu ngene iki. Ini menarik. Yo, betin nang guyu ya edan. Maksudnya ngene lho Mas Dr. Andes Pawiro. Kita itu jangan selalu bersungut-sungut sedih. Wis Aku ki ora duwe sungut. Maksudnya iki merengut. Merengut sedih lho. Wajahmu elek, kowe iki merengut saya elek. Sing ngomong maremut sapa? Aku ki manusia. Merengut. Wajahmu ki sing ceria. Nah. Nih, nah. Orang senang itu beda-beda, Mas. Loh, kok bisa? Loh, orang senang bisa ditunjukkan dengan terus ada juga yang ada juga yang ada juga yang wong seneng. Lah ya wong ning sampean iki wiwit mau ya tanya kanca-kanca BI. Iki wajahe wong susah apa wong seneng? Susah. Iki susah napa seneng, Bu? Mas Pawiro niku elek napa bagus? Jelas toh? Jelas toh? Sapa sing muni elekmu? Mas, niki pekok napa pinter? Sapa sing muni pekokmu? Sing muni pekok, sing muni elek, sing muni ora bagus. Bener kok. Soalnya nggunake sampean ke pinter to bagus kuwi fitnah ngono lho. Gene dong sampean iku. Lah mula aku Mboten sah di klise. Ulang-ulang. Lah des. Niku kula. Kayak balik. Lah niki pun balik kok. Lah soalnya iki pasangan disirahi ngono ora nucul. Sok kula ganti biting kok niki. Niki ngeten lho Mas Pawiro. Pripun, Mas? Iki kudu telaten lho, nek sepel karo iki duet niku harus bisa sinkron. Nek pingponge kudu tepat. Niki angkringan sanes pingpong. Aku mumet. Apa niru Mbak Kenyang kurang ajar kae. Napa? Mbok ben nengke wae. Guyune iki guyu Ngece. ngece. Ngece, nek susah kae pun. Dagelane apa meneh ya kowe. Saniki sampean kok susah ki ngopo? Urip ki mbok sing seneng. Kanca-kanca geng iki wis siap. Siap nopo? Ya ngeterke sampean nang rumah sakit apa ning ndi ngono. Ha sing seneng lho, perkarane ki apa? Aja susah. Wong kancane Dalijo kok susah, aku dhewe kok ya melu. Ya ta? Wong ibu-ibu bapak-bapak adik-adik kene seneng kabeh kok.
Sapa sing ngomong? Aku ora krungu apa piye? Sadane wong iki susah. Lho kok iso? Ibu-ibu ini anak-anak ini susah semua. Adem banget saya susah toh ya. Mulai nenjing. Sampeyan iki kok ketoke ora ceria ki ngopo to Jan? Wit mau lho aku ki. Sampean Sebenarnya saya itu menghibur, nggih. Lho kok menghibur kowe to? Menghibur sampean supaya seneng ngono lho. Kudune sampean iku ngerti nek ana wong susah. Kaya kula niki. Kenang apa susah kenang? Kula niki lagi bingung. Terus? Aku bingung kok yo terus Pak. Lah ya bingung ki ngopo ora jelas ngono lho. Wong iki kudu ngerti. Kudu. Masalahe napa masalahe? Masalahe ponakan kula niku. Si Pawiri. Oh, Pak Wiri? Pawiri. Heeh. Pawiri niku Kenang apa, Mas? lagune kok kaya ngono ta ya iki? Mendukung sampean sedih. Mendukung apa? Mendukung almarhumah iku. Gugur bunga. Lah kene iku menandakan hati sampean ini sedih. Kenang apa kenang? Curahkan pada teman sohibnya. Aku to kanca sampean, aku iso nulungi. Lah nih Mas. Tenan, aku iso apa-apa kanggo sampean apa? Apa to ngono? Iki apa to teng celekit ki lho. Iso-iso mbrontok ki kok. Ana masalah apa, Mas? Ana masalah di Ponakan kula niku. Lah iya kenang ngop lara? Lho kok loro? Apa? Niki Kak, anu to Mas, ajeng golek sekolahan. Lho ilang mbok sekolahane? Jelas lho, Mas. Sama ngomong jelas. Sampeyan iki wong susah. Niki napa Mas? Sampeyan wis lali nek. Apa-apa lali sampeyan niku. Pawiri niku lak ajeng golek sekolahan. Lah yo ilang kok piye. Iki panganan yo. Sadar. Terus ngunduri badan. Loh. Kemajon badane. Tasu. Kok iso mbok unduri? Yo nganu no, Mas. Ceret. Aku tak curhat karo ceret wae. Piye Mas, cetane piye? Golek sekolahan, perlu ragat. Terus ngunduri badan terus apa meneh? Sembuh Mas. Jenengan niku jarene kanca kula. Lho kanca, Mas. Sohib kula. Sahabat, Mas. Ning kok malah omongan sampean pating jelasul. Lah sing ora iso ditampa niku sampean omongane terus pripun? Kudune sampean itu mencerna apa yang ada di pikiran saya Lah dong. kula mangan apa kok nyernak? Oh sampean urung ngweni apa-apa. Wis, cetane Pak Wiri piye? Pak Wiri niku sekolahan. Lho, sekolahane diapaan? Arep Titit sekolahan. mlebu sekolah. Arep mlebu sekolah terus Terus? golek sekolahan. Terus dhek kepengen baju baru. Sandangan anyar. Liyane selawas kabeh. Ya kudu tukoke anyar terus Sebuah lah ya niku bingung. bingung masalahe apa? Kula mboten tecekel duit. Ngono kok ya ra omong mau-mau lho. Kudune sampean niku pondong. Loh. Pondong. Hanya Sing pekok niki aku napa sampean? hanya masalahnya rung kandhake aku butuh pira? Uang. Mana? Pipi kok uang. Ini pipi. Jero pipi iki uang. Guyu, ora duit guyu. Ning ngeten, sampean kula sili duit. Nggih. Ning ya ora-orane ana kepercayaan to, Mas. Nggih. Ijazah sampean ora duwe apa-apa. Motor ora duwe, sepeda ora duwe, duweni ijazah. Nggih, Mas. Ijazah sampean mon tak cekel sik. Tenanan. Yo kanca dolanan njaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu
sawo tulung tinulung ridho Allah ugi tansah jinanggung. Ibu-ibu tak semangat. Semangat. Ibu-ibu tak semangat. Atit. Adik-adik dari Sakaya Bakaran masih semangat? Top markotop good marso good. Iki saka ngendi? Kita paling ra cetha dhewe. Adik-adik yang biru masih semangat? Tepuk tangan semuanya. Meskipun iki mendekati ora wis arep bodo. Golek sekolahan lu nang ndi digoleki? Ilang po? Arep golek sekolahan. Angel golek sekolahan saiki. Lho, lu nang ndi? Maksude kuwi iki le arep nglebokke anake ning kono kuwi lho, angel. Mbok angel e. Ora ana lawange, Bapak. Iki nek Mas Dalijo apa Pak Wiro tak suweki ra iki. Omong wong loro ketoke pinter-pinter ya meng blok. Maksude iki rak ning nglebokke sekolah kuwi angel saiki. Nek ora kandel tenan ngono wis rampung. Wah, saya kandel Mas ora iso mlebu. Iki nek madang saiki oleh ora aku. Ning anu Mbah. Piye? Nak nyawang bocah-bocah sekolah di Bayangkara. Saka Bayangkara. Saka Bayangkara iki Kelingan bapakku. Bapakmu piye? Cita-citane gek cilik kepengin dadi polwan. Saking mantepe sing jenenge Pak Sutar bapakne iki oh tenan. Dekne saking kepengin dadi tentara. Wah aku mbiyen iki ngapal iki wis disiape kok. Diajari siap. Siap, Bro. Ngene iki. Nggih, aku. Kel Dorji. Ora ana kuwi. Ana. Apa? Basa Kel Dorji. Apa kuwi? Sikil ki mau mundur isi. Oke, Pak. Terus belum Pak? Ngentuti. Ngawur. Rano. Ana. Apa? Sing tengen nututi. Pak Sutar ki mbene kepengen dadi polwan to? Oh, Mbah. Sobrak. Kepengen dadi polwan to? Oh. Maju jalan. Cantik. Aku mondar cantik. Ya dadi polwan kuwi. Saking kemene dadi polwan iki saprene kuwi. Tampangnya serem brengose ndepleng ning dikelabang. Ngati maratuaku wedok iki jane isin kok bonenge maratuaku. Wong cilik ku makine ra jamak kelabangan. Ngepit bonceng ngupit jengki wae macet ngene-ngene. Padahal mbokne iki saking dhuwure wae. Dadi nek sing bonceng iki masih nyagake mbokne iki. Sing kuat lho bune dadi ngene. Dekne munggul nyengklak ngono. Aku iki, kuwi tahu aku yan. Karo ndelok ibune iki wis metengkrek ngene iki, bapakne iki arep anca-anca mencolot. Lah le mencolot iki banter dadi kerumahan. Mula kae paling susah anggere nganu, Mbah. Apa? Anggere wis ngepit gebanteren ngono, wis anggere ra ono buk cilok kok dekne. Lah nyagak ora iso. Mula ngarepan teras kae tak ning dongklakan ngono kuwi iki dienggo nek mandeg. Bapakne iki nek ngepit ki nyengit. Tahu bengi-bengi, aku numpak motor. Bapakne iki ngepit ning ngarepku, ora ana lampu to. Heeh. Lah kuwi lak ngetutke lampuku dhek iki. Nganggo lampu motorku kuwi lho, tak langsung tin-tin. Aku banter kok banter. Mbok kok banter ki piye to bapakne. Jualan dronjong, lampune tak pateni. Bing. Sukses lah. Walah, iku jenengan to, Mbah? Heeh. Tran-tran gak goro-goro. Sahabat karo wara. Tapi
pijatke ngene Mbah Setro yo an. Meneh ngepit nggawa damen. Ngepit nggawa damen. Kowe karang buruh ngarit bareng. Lah iya awan-awan aku numpak motor. Nggawa damen bongkokan gede banget nang tengah. Aku ngetan melu ngetan. Ki piye to? Ngulon melu ngulon. Tak nengke wae. Lakon so nyelep damene tak obong bluk. Aku bablas dhewe ngepit banter saya kemebul. Mesake banget to bapakku. Sia-sia kowe rumor tuaku. Ah nyengi to. Karo kok ngono kan nek muni ngetoprak ya sing geleng ya kae. Dapukane apa to dapukane? Penangsang. Iya, wah keren e. Penangsang. Ning angger adekan ming ning balik tembok ngono. Tapi Dadi ming ketok rene tok. Nek dedeken cilik ya. Karo ance-ance. Dadi tantang-tantangan ngono. Sopo sira wani ingsun? Pengen beri beteng. Mergo nek metu saka beteng, ketok dedeke cilik. Pahlawan e kae iki. ha iki mangane Dengaran jenengan rupo tekan mriki. iki ngene Ndeng, aku ki pancen sengaja arep nemoni kowe karo bojomu. Wong kula niku jenenge ajeng tenggen sampean kok malah jenengan mriki ya kepeneran to iki. Kira ya jenenge jodoh. Heeh. Kaya tumbuh entuk tutup. Copet entuk dompet. Gelungan oleh harnet. Tengu ketemu solasi. Kok tengu ketemu solasi iki? Ayo awak. Sik, Seta, aku bayangke bojomu ki kok dong to. Nek temu ki judule solasi. ora kok tengu ketemu solasi kuwi Nah, plentang kena tengu lah tak sikat go solasi ya. Apa? Lah kowe sing aku kena tengu kok tak nengke wae. Kalau kae pernah mengalami pembengkakan. Semene nek wis terus kena temu kuwi, kayak ono amplas. Bosok ning. Ayo wani aku. Disiki. Wah aku. Iki kene Bang, aku pancen ketemu kowe nek kowe arep ning nggonku ya beneran. Iki aku lagi butuh, mulane duite tak tampanane kene. Duit napa? Ya tapi to iki. Iki ning nggonku lak ya arep nyarutang to. Wah, lah itu jenengane kok ampun guyon to, Mbah. Hari gini kok kita nyaur utang. Apa ya ono, Mbah? Yo serundeng karo papa serundeng kok nyaur utang. Biasane nak utang lak ya 3 tahun kebungkur lagi disaur to. Tak kandhani ya nok ya. Iki aku ki disambati karo putuku sing nang desa. Dek kuwi njaluk duit arep dienggo badan, dienggo tuku klambi anyar. Ha nggih mbok dikeki. Keipe wong duite mbok utang kok dikeki. Lah kula niku rek ajeng tenggene jenengane malah arep nyilih duit meneh tak nggo nglebokke sekolah bocah-bocah. Wah, Aku ditangi sih. Yo WhatsApp, SMS, chatting yo. Iki sama tadi. Hai opa, hai opa, oh, hai siapa opa. ini? Hai opa, omah Doro. Opa WhatsApp, opa mamen manung. Mamen pakai kinclong. Yo, opa WhatsApp yo. Yo, WhatsApp juga BB juga ada. Siapa? Yo. Yo, sopo to iki? Opa lupa. Aku nek kejadian sekitularan. Oh, bibop. Yo, di bobo. Dadi nek nang kono aja. Yo. Coba rene. Oh, Yo, ana. Ada maksudnya tak tuh Pak ada versi hijau. Pindah kono yang ngene nih. Yo, Pak gimana janjinya? Ini gue habis surfing di Kali Mambu. Gak lupa. survei kali nang. Gini Mas, ada polisi tidur. Pindah Opa. Iya. Apa tuh Opa? Yo. Iki sinten, Mbah? Kagak. My grandson. Grandson. Grandson sing diminum. Grandson. Iki putuku. Yo, what's up yo, bro? Oh, putune sampean. WhatsApp Afgan. Yo. Oh, Afgan. Kados. Kados. Opa janjinya mau beliin gue baju baru di ekspor impor awal-awal. Mendingan teng brengar drop.
Awal-awal barang bekas, kemarin kesana gua beli itu. Nggak usah ke awal-awal, saya jualan kok bekas-bekas ada. Kayak sesok tanggo aja didol. Pakaiannya sekarang gaul. Pengen beli ini mau badan. Iki putumu sing mau tak ada nih. Mbak, iki ki mbiyen cilik-cilikane iki waras. Cilik-cilikane iki waras ngepit gegeblak. Dadine ngene iki rapopo. Iki putuku sing tak critakake sing nang desa kuwi. Njaluk duit. Pagerangan sakmono kok njaluk klambi anyar. Mamen masih anak-anak, masih 12 giga. 12 giga punjul 12 megabit kamu ya. Ya ora wangun. Tante ini gimana sih masih anak-anak? Kamu tuh udah gerang banget hari gini mau minta baju. Kamu tuh ngaca dong. Kalau ngaca tuh pakai kaca besar, jangan pakai yang termos itu. Yang termos. Termos kan bisa ngaca. Tante ngomong. Tapi kan baju baru itu hak setiap manusia, Mamen. Gue tahu. Ini nggak gaul ini. Ini gaulnya gokil, gaul gondes ya. Gondes itu temen yang gandos tadi ya? Gondes itu kan gondong dreso. WhatsApp. Iki ngene Gondes itu nek gejeglok itu gondes. kayak godres. Gondes iki grup musik. Kayak godres. Kamu penyanyi. Ayo sing penyanyi ini jenenge Ahmad Sabar. Dudu Ahmad Albar. Wis diganti to. Wes Ahmad Albar. Saya ganti meneh Ahmad Sapei. Iki pokoknya aku njaluk duit. Kowe tak kon nyarutang mergo duit ya tak keke putuku. Ngono lho.